Sugeng dalu Mas Gareng. Mangga mangga Mas Gareng. Kula aturi enggak budaya luar biasa. Alhamdulillah Pak D saged sowan teng dalemipun Pak Sugiyanto pinaringan seger waras kathah berkah kathah rejeki Allahumma kajate kang sampun ginelar wujude temu wahyuning judul nggih Pak D temu wahyuning katentreman muga-muga sepisan kanggo saklawase dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mantene wedok Mbak Reni, bapake asmanipun Pak Sugiyanto. Aku sing ngapal siji. Sapa? Bojone Pak Panut. Wis sapa? Bubuni ati lho. Garing teko ndekne wedang ora tau kuwi gula. Bokonge wis gedhi. Gelang ini ku jan sak lengen Mas. Lah iya. Bojone Pak Panut ki lho. Bojone Pak Panut. Ning luwih ayu melih niki. Niki lho bojone Pak Tambir niki lho. Bojone Pak Tambir niku tenan. Jan tenan. Bojone Pak Tambir angger ana gone ngarep kono angger ngundang wayah esuk ini anu nyegat sayur. Wih, wombyong ngeten. Pol. Nggih kok. Kaya toko liwat berarti. Lah nggih to. Ngeten ngoten. Lah wong arep blanja 20.000 gawe ning ngubengi gerobak engko ping 1000 jaran. Lah melu mencot. Iki Pak Tambir, Pak Panut alhamdulillah napa melih dulur kula lanang Pak Kadek Pak Sekdes mriki. Alhamdulillah Mas Sugeng wilujeng dalu nderek sowan Mbak Lurah, Candi Mbak Lurah Karangpatian. Mugi-mugi pinaringan seger waras barokah. Terima kasih menika tenan Pak Sugiyanto bengi iki Mas ya. Ditekoni dulur-dulure dhewe kabeh, seniman seniwati kabeh wis kondang-kondang. Sing nom ya cantik-cantik. Aku gumunku siji. Sakne adikku sing kepruk. Mulih iki terus saryawan. Lah glosor ning kene. Glosor. Lah ngeten iki sing tanggung jawab paling boten kan Mbah Lurah. Mbah Lurah. Kulino ditanggap bene latihane tenanan. Iya. Tepuk tangan Mbah Lurah Candi. Diagendakan iki 17 Agustus ketoprakan. Cocok. Nah, terus bersih desa ketoprakan. Cocok. Terus acara kitanan ketoprakan. Wong ninggal Yasinan nek aja koprakan lho. Aja koprakan nek wong ninggal yasinan. Lah ngopo ya bar yasinan terus toprakan kan ora apa-apa. Nek gawe ya rada suwi. Wah, susah kan wong sak keluarga to, Mas. Awake dhewe kan butuh duit to. Ya ora apa. Iya Lah awake dhewe kan butuh duit, layet kowe gawe apa? Ya ora apa-apa lek ngono. Ya ora apa-apa. Ya apa-apa to awakmu ora ngerti agama. Ade ora ngerti apa. Wah, brengose jenggote wis tergodhog. Ah, Wong keseripan nanggap koprak. lha kok sing duwe karunya aku apa kowe to? Iya aku. Lah iya. Kok anu aku lho. Alhamdulillah derek sowan kula saking Pacitan. Jane aku ki golek wayangan lho Pak De. Golek wayangan. Golek wayangan teko kene cethuk wong kontrakan. Lah iya, becethuk wong elek tok iki. Elek tapi duwike akeh-akeh kabeh kok kene. Dulur Karangpatian, dulur Candi ora nek wong sing mlarat. Kabeh sugih-sugih kabeh. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Gelange gedhi-gedhi kabeh Allahumma. Amin. Omahe apik-apik kabeh Allahumma. Amin. Utange rada. Lah kuwi ya jamin. Ketoke awakmu kok pucet utangmu akeh mesti. Lah kaya aku ki nek awan kartu nang omah ora iso jengak lho. Lah kok iso? Lah soal iki jam 1 lho omah. Ayo nganggo ilmu to. Nganggo ilmu ketok ning wit enek Megapro rono. Lah awakmu ilmu pendelikan. Wis pokoke ndelik ning kamar ditotoki ping 1000 jaran awake dhewe kudu menang. Lah ditunggu tekan
Wah, entok iki pelanggan mekar. Wapal kok ya asmanipun sinten Pak De? Sinten? Joiren. Lah Pak De sing niki, Pak De niki asmanipun Sentuh. Pak Sentuh. Joiren karo Sentuh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Awakmu nyanyi, awakmu wong tani, iki pejabat, aku wong tani. Iki ndongakne Pak Diantorien. Repote dadi wong tani. Salate ora bisa lali. Apa maneh ayen wayah tandur. Repote aja diundur. Awakmu. Terus no. Lah iki dagelan kok iso nglipir lho. Wong dagelan kene wis buka iki getet awakmu. Kok tak buka iki kok. Ayo. Awakmu kok tani. Repote abadi wong tani. Asolati ora bisa lali. Aneh apa maneh ayen wayah panen. Asolati aja nganti tenang lek dulur candi ki tenan Mas. Aku teko kene wau kan wayah asam. Elek kowe nang musala Allahu Akbar Allahu Akbar. Terus. Langsung dulur-dulur iki gluduk. Terus nyang sawah. Dawakmu. Awakmu terus. iya tanggapan golek duit to. Ini kaya Wah brutu nang sawah. ora apa-apa celuk-celuk kancane dijak sembahyang, dijak ngaji ning masjid ning musala. Kula Pak Sugeng dongakne dhisik, muga-muga kathah rezeki panjang yuswa, ujar Kalingganata, ketalipan dina paribasane iso luar dina iki. Ana kala saka ngidul, ngitang ngidul, ana kala saka etan minggat ngitan, ana kala saka kulon minggat kulon, ana kala saka lor minggat ngalor. Manggih kawilujengan ugi kebagas warasan, selamat donya, selamat akhir. Allahumma amin. Ini lho kok ketukaan ora Iya, iya. Bungkut aku. Lah aku ki ya jan mengkenan iki. Lah nggih kok ya weh jangan. Iki dene gayeng ya. Awake dhewe yen ning gur ngomong bayang iki paribasane dulur-dulur candi kan ra terhibur. Ya. Aku iki karo dulurku wedok Ya. ya tunggal wong jegilan, wong Iya. pirangan tunggal. Ya. Kulinane budal ning nggon gajah-gajahan, delalah cetuk aku ning ngarepan kono. Iki budal yo rene. Rene yo Diceluk ae, dia diceluk ning Ya. celuke iki dulur wedok Ya. nganggo sepele gawe iki lho. Ya. Paling ora dibawani iso Ya. bawa apa ora? Iso bawa apa ora? Lah kalau Pak D. Lah kita kan iki. Tenan kok ya. Sinabot Pak lawan putri. Ayo kok ya Allah. Kayak tahu dulu. Seribu ning mos ning tika tumpah. Alah, Pak D iki upamane nek ning masjid esuk-esuk wong ora sida subuh malah turu. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku ya Allah, putune pinter aku ya Allah. Kita putune pinter. Telu ya nek ndase kamu
kabeh. Nenu Duk prangkum bojone goloro. Lebelo. Lebelo mahaya. Jane tak lupa di belakang aja suarane kaya merek. Tanmurong Sri Kuning Gugur. Entekno? Be Dadi hati kusuk maning apa? wongso Aku kok rada curiga. Pak D iki lho lulusan PBB tahun 2025 juara 1 ning alun-alun Ponorogo. Coba jenengan dukun PBB. Siap, gerak. Manut komandan. Rasa kumpul awak urung. ora apa lho Siap, gerak. Siap kok jeketet. Nang iki ora sing dadi komandane mulai yo rembuk kok ya. Setengah lencang kanan. Tuh. Cuwilik. Ya, ya. Hormat. Ya. Lah, hormat kene, nek kene iki hirung. Hirung hormat kene kono dhuwur. Hormat. Gerak. Hormat. Nah. Tegak, gerak. Terima kasih. Itu dulu. Bapak maju ke depan dulu. Apa no? Siap. Gerak. Siap. Siap sing jejeg. oh alah Ora sak kurungsung mandek nek kene. Siap, gerak. Manut komandan. Maju. Jalan. Ya. Kuwi jenenge metro. Maju jalan ke siki lagi mau kene tangane tekan. beda toh Kok ya? Ya. Maju. Jalan. Iya. Terus. Iya. Terus. Iya. Ngerti. Gerak. Tuh. Wah. Jane sikil mungkin dawa ndi to. Kok masakku kok mlaku kok kepenewo. Sing dadi gareng ki aku lho kok iso-iso. Kok sing dadi gareng kok Iya, istirahat di tempat. Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Nah, istirahat di tempat istilah ngene. Kok ngene? Gerak, gerak. Ya, terima kasih. Sri Kuning Pos Tiko Tuban Bakuna Lagu koyo ati Bakuna yuk Tiga gerak dulu main bocor Kata
Oh, najan latiane guru sepisan yo padak to, Dik. Leren iki dipadakne. Lah kene hae ngono gak meneng. Dadi ya ora padha. Lek iso padha ki menak. Tapi lek ora padha ki ora penak. Ngono. Lek padha mesti Penak. nek lek ora padha. Ya kadang ora penak. Omongi sapa? Aku milih aku kok nek kowe penak mesti melu cah wedok ana. Padha kok ya. Lah dekne aku ambek kamu padha. Pak sing kasta kendang asmane sinten, Pak? Bapak Juri. Pak Juri ya Allah, Pak Juri ya Allah asmane anyar. Nuwun sewu kanca bergolo. Lah ngono kok jaremu ora padha karo aku. Nek Lha iku mah iki ta? iki Padha ta? padha. Padha Pak Juri ta? Iya. Dalemipun pundi? Dalemipun candi. Candi alhamdulillah. Sukses selalu nggih, Pak Juri. Alhamdulillah. Katresnane pirang moyo. Inilah ada Gio 4 bungkus. Spesial. Spesial buat Grow dan juga Grow biru. Grow coklat dengan grow biru spesial untuk Bapak Juri tercinta. Terima kasih semuanya buat Anda Pak Juri. Terima kasih. Grow ini artinya apa toh? Grow kita gesek grup. Grow itu kan. Ya, Iya, grup. toh? Jadi sak grup ini awake dhewe ora kena tumbak cucukan. Kayak toh cucukmu beda karo cucukku. Ora cucukmu lampu enak Masa? Ya wancik. Biasanya sing cucuke lancip ki mesti penak toh Mbah Juri. Wonge sapa? Wong gara-gara awakmu. Gara-gara awakmu lho Pak Tambir mulih nyang Batam ukut ra nggo dhuwit. Gara-gara Ya ora ngono to ya aku ora ya wis omong karo Bapak Gianto. Nduk ki kowe sampeyan ning nggonanku ya tak tekane dulurku sing saka Batam. Lah niku mengke ra nggih mboten badal dhuwit. Ora apa-apa. Wong kebone nangka akeh, kebone sawit akeh, kebone cempedhak akeh. Lah aku dididoi kaya ngono prak ya biru ta makaku rek. Lah iya. Kan Awakmu mau wis sepulung. Urung. Awakmu mau lho. Urung. Ya kene Pak. Mbah Tambir kene rene. Tambir menjampungan mengantal ruyin naik Perang bakat bolo. Nah, terus bolone mandek nang bolo. Bolo berarti Mbah Tambir bolo karo bareng karo Vina. ya bola wugu wayang lawu dukut watu gunung sinto landep boten wong mriki landep Ora, sing landhep ki wugu mriki enten lho oh ya Allah nggih ngapunten Mas Wugu nggih siap nggih injih. Ana nawala Kang Mas. bola wugu wayang Dukut kali gunung Sinto landhep caping gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih, kula nyuwun gending Sri Wuning sampun katur. Siap. Dipun sambung caping gunung. Oke, Mbak Tambir. Ya, abur. Mak Tambir ki keri-keri wae, masane biasane apa-apa ki sing mentol ki manggon buri. Iya, aku Mbak Panut tuh paling murah. Kapan Mas? Iya, Mbak Panut. Bisa lho, masa bapak manut dene aku lagi teko wis dikai masa kita lho Mas. Katur dumateng. Katur dumateng. Injih, katur dumateng kagungan dalem sekalian. Injih. Kalian sederek pramugari pramuladi kakung putri injih saking grup Sekar Laras Jurugan. Nah, luar biasa. Tak lupa didukung dengan Dedi audio yang sangat luar biasa. Wah, Dedi audio. Kowe ngerti bose sapa? Tukang kendang lho bose. Pak Juri. Kandhane Mbak Juri ki sing penak ora kok Mbak Jurine tok. Aku wae Pokoknya kowe kaya Dedi seret teko kene paling penak. Aku nek awar Dedi audio mentolo tak go mulih sing duwe. Pak Juri dah.
iki dipilangkani. Nggih. Awake dhewe ora dhewe bene ning kembangan mburi. Heeh. Dulurku wedok sing ayu tak tekakne iki. Heeh, masalahe apa rek? Wong kene iki ngerti aku patu kalian blok. Nah iya, dulurku wedok sing cilik ayu kabeh tak tekakne iki. Ayo disepati. Tojaena Jai-jana Ayo kembali. Yang diinginkan bukan yang seperti ini. Ayo, naik. Aduh tak sepoti penak ya. Widyawati sing cantik. Ya Allah. Gede sing. Sik torek. Tol jaena. Setoreng terus kita di luar saya ini dioper ya. Iki sing di luar saya. Iki apa anu bojone Kang Panut ya to ya? Ya dudu ta ya. Oh bojone mak dhewe Panut ki adang nang mburi kono kok ya. Siti. Heeh. Yo Siti sing tukang gawe wedang Ada. Ya Allah tukang gawe wedang kok sorene iki. Iki ki paijem omahe njurukan. Iki paijem lho. Mosok Aja ngomong biasane gaene ngewani matur-matur. bojone Mas Tambir to iki? Ya dudu. Oh, iya. Makasih. Niki dipinangkani caping gunung. Nggih. Pakde Iki pinangkani pangundutanipun kadang-kadang sekar laras saking jurgan. Ya, Niki maksud ya. caping gunung. Ya. Dek jaman berjuang.
Mbak Via. Terima kasih. Kelas berapa, Dek? Kelas 11 berarti S1 SMA. 2 SMA. Nah, iki lho sing kuwenduk iki. Iya, iki pun anu putune Mbak Tambir iki jan. Catetan ya. Asmanipun sinten, Dek? Mbak Pita. Sekarang sekolah atau kuliah? Semester berapa? 2. Jurusan? Perawat. Perawat. Alhamdulillah. Aku sih sehat, Dok. Waktu dioperasi. Padahal wis wayahe lho. Enggak. Yo, nano Muslimin iki aku tak kenalan karo mbokku cilik sitok iki. Ya Allah, ya Allah. Limbu. Dalam Kang Gareng. Wilujeng dalu, Bu. Asmanipun sinten, Ibu? Iki Kang Gareng. Asmanipun sinten? Nami kula Yayu. Marfu'ah. Yayu sekarang kuliah atau sekolah? Kuline saben, kuline sawah Kang Gareng. Alhamdulillah putripun pinter. Nipun setunggal. Alhamdulillah. Bojone piro? Lah ketok nek kulino, putra sugi. Bojone pinter. Jenenge setunggal Kang Gareng. Alhamdulillah. Pinaringan seger waras. Alhamdulillah. Dalemipun pundi, Mbak Yu? Dalemipun Ameriki mawon Kang Gareng. Mriki mawon candi napa Karangpatia? Candine candi. Alhamdulillah, muga-muga jenengan dados candi wonten teng mriki. Boten. Alhamdulillah Mbak Candi nggih. Sinten Mbak Mirah? Semoga Mbak Yayu, terima kasih. Ya, iki kan yo Mbak Cange iki. Cange iki teman ya. Lah maju. Ini iki gara-gara Mbak Nuran bengkok entek iki gara-gara. Ngono maneh tenan Pak RT ngatur rako bergaring. Ya, asmanipun sinten? Nggih, asmanipun sinten? Sinten nggih, Bang? Ya Allah, kalau jenenge dhewe kok iso lali lho. Ya, asmanipun sinten? Sinem. Si ke seneng nem ke weweh. Berarti jenengan seneng weweh nggih. Yo tidak sing diwewehne no. Sedekah. Jenenge sedekah iki penting. Tasakuran kaya Pak Sugiyanto. Nggih leres. Nggih, dalemipun pundi Ayu? Dalemipun. Kok dibasane to? Nggih, mboten napa-napa. Daleme Griya kula pojokan. Pojokan niku tenggene bujekan kecutan omah ngoten lho. Cocoran. Oh, nggih, nembang nggih Mbak Ayu nggih. Nembang nggih. Mbak napa? Manut jenengan pokoke aku lek karo iki gendang kuwi tenanan kok ya. Wis tenan kok karo yu sapa kae jenenge lali aku. Sinem ya. Pepeling. Ya Allah. Nduk, iki mboke dhewe arep nembang pepeling. Awakmu joget cara ponorogan gagrak japret. Jos nggih? Siap. Sing siji mahasiswi, yang satunya masih sekolah. Monggo Bu Sinem ya Allah, ya Allah. Jan gelungane kaya kuning. Jan remasaku kaya golong ora dadi. Ya ora boten sadi bawani langsung mawon nggih. Pepeling nyuwunipun dipun garap langsung Pak De nggih. Tak kling. Nah, monggo. Pak Juri, ayo Bu Sinem. Kita.
Rada rene Mbak Pina tenang wae ya. Wis Mbak Yu nggih iki sing apal pokoke lagune sing seneng karo awakmu sing penting ora tambal ban. Aku iki tukang tambal ban Rino wangi antur-anturan aku duwe cinta wis mongsak kok ya tambal ban ya manut pokoke lagu awakmu sing apal kok loro ya Nduk ya sing apal bawa seniuning wah luar biasa jebul iki seniwati kok ya dereng mental dereng sing apal podang kuning minangkani pamundhutanipun Bapak Yahno. nah Enggak dibawani Dek. apa bubuk asmara podang kuning ayo yen liwat Podang kuning Ren. wah arep wis ra esuk ngono lho wong anu sutradarane ayo mas untung aku senang seru lho iya monggo Nadyan wujud timbung paksi Residen halo Mas Gareng mulia kita suarane apik nah iya tak mulai ora apa-apa wong aku ya wis bayarane kok akhirnya suara ora apa-apa cita-cita lek oleh cowok sampean sing pekerjaane apa ndi cita-cita lek oleh cowok sampean pekerjaane apa kerja aja kok kaya aku ngono lho nano-nane Allos manes marra ati bacare bijak tulung agung lho bacare ngeten iki lho bacare tenang iki meru murid budaya dadi dhuwit ya nano goleki si podang jenang iba bunga engang tiku nyandeng bisa dadi tombo iki ditata bene ketok dingerti kok ngarep bene kepenak genduk ning tengah lah iki ning burine nah terus Mbak Vina kene terus kene nah aku tak karo mbok diku kowe kono sing lurik karo lurik aku tak karo iki ora kangen kowe piye lho teraku karo awakmu ki apa sego sepiring kaya tak pangan dhewe kok soalan ning omah wis ora ngrasat keluyuran goleki sing sayang ora kosong esok awat kanthi bengi yen ngati yo
gawe mikirku komen seret ireng tak sawah mengandise iba bunga yen takon nyanding sirane hati ku kedua ngeliat ya si pocong andutun hati keprana rasanane sepikat mulut terendam Terima kasih Gendut, sukses selalu, sehat selalu, alhamdulillah. Ojo keri. Nggih, jan alhamdulillah. Ngeten iki bulan tanpa upama, dulure dhewe, adile dhewe, putu-putune dhewe iki iso gladi wangun karo budaya ingkang becik. Kula dienekne toprak ben ngerti tata carane anggah ungguh sopan lawan santun. Yen wong tuwa kudu dihormati, sakisore paribasane dadi adil lan ponakane dhewe. Ngaten iki. Cocok. Pamunggitanipun panjenenganipun ingkang hameng bugati diundang retoprak supaya bene ngerti tata carane awake dhewe iki yen ngomong yen paribasane niku nyambut gawe antarane anggah ungguh sopan lawan santun. Menika namung derek panjenengan niki pripun napa ditambah setunggal lagu melih napa setunggal lagu napa pripun iki kula Pak Sutradara namung derek mriko kula. Nggih pripun? Oh niki tambah siji kan. Oh nggih, mbok menawi kang derek nembang. Oh derek. Iki. Malah Mbak Tina iki. Mbak Tina. Iya. Oh ya, Mbak Tina iki tugasmu. Tugasku nyapa? Aku tugasku kok nyelok Pak Tampil kok lho.
Mbak Sogol barang ya. Mbak Sogol ki barang dolok jagung kok Mas. Dalam. Mbak Tambir, pripun Mbak Tambir? Halo, Wenji. ilange gelang. Gelangku kae wis tak dadal. Wes tapi bayar angsuran. Bapak Yana, izin iki Bapak tampil pripun? Ninggal napa mboten panjenenganipun menapa? Dikesamu yang Batam lho tadi. Dikesamu di Batam kok didelok. Ora rek. Wong sok mben jare lek arep budal ning Batam sik arep ditangkap area karo gajah kok. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Yuti. Izin. Pina. Panjenenganipun ilangi gelang kalung. Senes gelang kalung nggih ilangi. Ilange gelang.
Lagu Mbak Bila, terima kasih Pak D. Derek Nindoro, sinten itu lau? Kok